Yes. Aja kemindar munda keblinger. Aja citra munda cilaka. Mikul mendem jero. Becik ketitik Allah ketara. Adigang adiku adikuna ing ngarsa sing tulodo ing madya manguh karsa tutwure andhayane luluh poing mamatu jati. Betul iku. Kudune ayo disemangati gawe syair-syair sing bisa buka kanca-kancane awake dhewe. Oh, ngono ta. Ya wis ayo dibaleni meneh. Budal. Nanti tadi satu
padha wegah ditata niate nganti bismillah mulane sekolah aja padha wegah ditata niate nganti bismillah. Lah kurang pisan sere, kudune lak iku mang ping pindho se. Oh iya